Toyo Caos Sugoto sesaran kalian Sanggar Noyontoko Jati Sarono. Rekotak, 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 rekotak. Ada kodok di pinggir kali, terus piye? Mencari makan setiap hari. Terus aku bawa padak nih kodok. Kodok ini semene iki. Nanti ya apa-apa, wong kodok menika yang jantan dan yang betina ke biasanya gede sing betina. Oh iya. Iya. Kowe kene nonton kodok berarti. Aku ngerti ini nggo blumbangan ngono ke biasanya ke sing cilik kok numpak berarti sing cilik ke sing lanang. Aku kuwi ngono gurni teni aku ki. Niteni. Iki iki umpama kodok ngono ke kodok apa ya iki? Oh kok, nek kodok ijo digawe suwe enak, enak mas. Enak lho, aku enak berarti. Nggih. Selerane iki jauh saiki. Mas. Iki ngerat kodok ora ngerat liyane. Ya aku mbok padan. Oh niki dengo-dengo mudengan nek kodok kuwi jenis apa yang ngerti kok? Kodok ijo, kodok berak, kodok pentu. Kentu ke sing muni nek wayah udan ke sedelongkas kok nek wayah blebah dan blumbangan kok muni. Muni nek piye muni nek? King kong kung ngono kae. Oh ya iki tunggalan. Ya aku anggota kentu anyar aku kok. Sing ngantaken mlijeng njeng dumateng para tamu ingkang katembe rawuh ya Mas. Tawamu dik ramek kakak to Mas. Wah kandhane daleme Pak Warto, Ibu Tarni sing menggugati ke pancen piantun ingkang luhur. Tebane srawung ke luas dadi Mas. Kathah para kadang mitra pitepane kang rawuh wonten ing mriki. Saking pendidikan ya Mas. Nggih, menika ingkang setunggal menika wonten ing pemerintahan, wonten kecamatan ingkang setunggal menika wonten ing pawiyatan lan pendidikan. Nggih, mila menika. Ah, jan luar biasa saestu. Mas. Nggih. Malik Sarung. Larasi Sulendro. Sulendro. Manyura we, manyura. Manyura. Iki MC-ne ket mau karo bawa to? Ora. Iye. Arem berangkang. MC ki tugase ya nyebut bawa karo ya ngomong. Ya bawa blas. Nggih. Mangga. Aja turu. Sore kaki. Iki tegese ora entuk turu sore. Ora entuk turu sore. Nek karipan. Nek awan turu, nek sore melek. Mau nek wengi? Nek wengi ngebu. Wong jenenge sareke ya nek wong Jawa kuyen isoke yen sareke sak bibare sirep kayon. Sirep kayon ki tegese setelah lingsir wengi. Berarti bar jam 1. Ya. Lah yo ngantuk berat to ya. Iya wong awakmu surup ae wis kuwi mau kok. Ana dewa ngelang jaga niku ateges ben nek ra turu sore iki nek ana dewa ngelang jagat ngono to awake dhewe keduman rezekine masuk nyangking bokor kencanane. Berarti kencan sih. Ora kencan. Lah nyangking bokor kencanane iki? Bokor kencana. Oh, kencana. Oh, tegese bokor sing digawe saka emas. Oh, nah, intine iki. Mulane aku takon Mas ben genah. Ya, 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 ya. Ben wijang. Aku kok malah kaya mulang paut to iki malan. Isine dongote tulang. Walah ngerti aku. Apa? Iku mau ngisine iki donga ana ta? Ah, iya. Rasa turu sore. Isine kaya ngono kuwi. Ya, rasa turu sore. Engko aku tak tur wengi. Lah iki isine malah botok ya mau. Sandang kelawan panganan. Sandang
kelawan pangan. Ateges komplit ya Mas. Ya. Dungo tetulak. Sandang pangan. Kelawan pangan. Udu panganan lho, Le. Yo iku bagian nipun. Yo sak bajurit dibagihke. Wong melek sabar na rimo. Barnarimo ente-entane ya dedonga tetulak sandang tetulak, sandang pangan yen loro gampang nggone entuk tamba. Ora kok loro gur kambuh wae. Lah kok kite permasalahan te anggar jam 8 tek wis ngantuk to. Mula loro murandang mari-mari. Loro gudek ngolah ngalih. Kok iso gudek lho? Lah ono tirakat kuwi ya kuwi mau entuk-entukane ke sugih sandang pangan. Nah. Terus itu rezeki sing mupangati. Ya nek wit kebengi tak turu jam 1, Mas. Ning jam 4 sore aku turu sik. Ya ora apa-apa. Engko nek wayah esuk ngebu kuwi mau. Monggo. Kalamun weruh sliramu. Rasa grogi lo Mas. Piye to ki? Nyorot Mbak Ani kok grogi. Kaya semono. Sampe ta Mas? Kaya semono. Kaya apa? Kaya ra bisa.
kaya rapi so ngucati saben wati tansah anggodo ati nanging aku wati pulaka pungkasane temahan loro tresno senadyan adat yen kadul nanging sakat sajroning ati matur nuwun menika Mbak Nik ngaturaken langgam kapilut katur wonten ngarsanipun para tamu saha penegak sadaya sepindah malih mangke kagem para pamirsa ingkang ngersakaken lagun monggo Bu tetembangan lan sak lajengipun monggo mangke saged paring dawuh dumateng kula sak ruang saking Sanggar Nayantaka kula pilih kula sakadang saged minangkani tartamtu badhe kula aturaken. Namung mbok pilih mangke wonten pamrih ingkang dereng saged dipun aturaken mugi diagungaken pangkasami krana gadukipun pamanggih kadewasanipun para kadang-kadang sakarna nuka menika taksih sanget winates kalebet kula pribadi. Para tamu kula lenggah ingkang kinurmatan wangsul malih giliranipun ingkang lenggah wonten ing sisih iring ler saking Giri Marto. Monggo Mbak Hening ngaturaken alon suka wonten ngarsani.